Benteng grana ning sesi Mama Agus Sirngenge kembar lima lintang alit kumlareng siti Mama Agus Yene mana tone mane yen sayang katon sayang Emang wong sedulur ora tega beslawas mama tuan rumah mimi tuan rumah kelingan kenange mane kelingan kenang sayange kelingan kenange mane kelingan kenang sayange White wahai anak putu sangyang Yusud aja anak tumalina ya mangga bral budal sintanggonan kita teka ning pedepokan susul si Manggala ya ayo anak apa ini Manggala suarane kepirang sing kesepian iya sama tuan rumah aja lari selawat sareng kang guru gede aja lobi gawe lamun kang guru dewek sing kembangi minane mama Senajan ragane akbar Hari bantu selawase bebarengan Ayo sore pada esok Katok bae seklebate Katok bae esan nyoyonge iya Mama ini hormati Mama tuan rumah Emang sayang saya basi Emang sayang saya kelingan kunang emane tanduran kelingan turun jama mangsa wadah mati kenang mane Rai kabeh anak putu sayang alon tumindakmu niburi kakang sepuh Manggala Rai kenjelang bolong banget kakang sepuh putu baik isun sebagai bawahan panjenengan lancang pangucape hanangi isun rasa akan tanda tanya ragam cara keuyunan
maksud lawan tujuan panjenengan kados pundi hendak lagi tumenginah beh anak putusangnya secara dadak sontak ngumpulakan kabeh anak putusangnya Bang irang lararake ukane karinya kelawan tepat karo waktune nun kabeh bawahan panjenengan sapun kempal nun pilih panjenengan badhe nyukani sukaria enggal nun esuk nakir suranaki sendutake pedang kerasa Sang Yang Gundukan, isun Sang Yang Boga, la Sang Yang Brata, kabeh anak putus Sang Yang langka sing ketinggalan. mamene minangka kang guru dewe masing bayari Yen wis anak undangan saking Sang Yang Brahma, sampeyan laksana kepacukat tandang tangginas leres lirka dia putra pringgandani Gatut Kaca saya wasik temurun sing Gaganawiyati langsung menghadap lawan Brahma. mama yang bulus pandang hormati Bopo Mas para Sang Yang isun anak Sepuh. kepentingan sing arten duka maring sira kabeh. Jempolas Parimanan wis lawas laki ampun sepuh yen bae panjenengan badhe nyukani sukarya ingkang sangat wanter kula sebagai bawahan siap anggone anampi segala wejangan-wejangan saking panjenengan nun Hebat. Tugas kang den pikul maring Brahma iwal kongkon ngangkir Ki Ageng Manggala telung wulan Manggala tanpa hadir ing wilayah Telaga. teliti ngati-ati Bahkan Manggala mungkin sira kabeh wis curiga. Bukankah begitu? nggih leres Manggala setiap dina, setiap minggu Andorara Pinyu Lama sering ngobrol lawan wong Cirebon, nggih sering perdamaian kelawan wong Cirebon, heeh sering curhat kelawan bangsa yang Pinangeran. Ada apa iki? lah iya Runcang mangsa ning kene pun sebagai jenengan ngerasakaken tanda tanya haya dene Manggala kaya-kayane aduh tak aduh lawan isun-isun kabeh sebagai bawahane Kakang Brahma duweni pikiran sing kaya mengkonon tepat lawan isun uga kaya konon Kang Sepanan dupa mesti mundur Kalau sampai Manggala tergiur maring wong Cirebon, berani betul itu manusia begitu. Apa beli weruh Sang Yang? isun Sang Yang memiliki ilmu kepercayaan pribadi. leres Sang Yang wis duwe patokan dewek yang di Wisnu Manitis, Wisnu Manukma. leres Kang Iku patokan yang para Sang Yang.
yen menggala arep merendahkan maring wong telaga leres sampai di payurip. Sebab apa? priwen kono Kang? Hai be wong telaga bakal kawruan. Iya. Sebab apa? Singaran Cirebon beda agama. Lah ya leres. Wong Cirebon meluk agama kenabian. Ya, Aku memeluk agama Sang Trimurti. bener. Mungkin sampean weruh kan? Priwen Ilmu kudu? Trimurti sing disembah telu. Apa kono Kang? Klalen Sun. Bumi Sara, Bumi Sara, Bumi Suci, Bumi Suci. Ibu Pertiwi bumi tegese. Lah, nggih. Sir Budi lemah wuda. Langit pinuka. Bumi melahirkan. Melahirkan. Bumi mendewasakan. Leres. Bumi memberkahi. Iya. Siapa sih sing manusia sing ora lahir ning dhuwur bumi? Laka menusane sing beli lahir ning dhuwur bumi, kabeh lahir dhuwur bumi. Aja maning bangsane manusia. Jin setan dan yang merakayangan wiwitan suket lahir ning dhuwur bumi. Ning dhuwur bumi. Mengapa bumi ku sia-siakan bocah? Iku belikan mangan hasil sing bumi. Hasil sing bumi. Seneng ning dhuwur bumi. Ning dhuwur bumi. Tuku kendaraan mewah ning dhuwur bumi. Ya ning dhuwur bumi. Gawe gedung mencakar langit di atas bumi. Di atas bumi. Benjang mati bakal ditelan bumi. Bukan apa begitu? Iya. Iku ilmu sing digawa maring wong telaga. Meneh. Priwen kono Kang? Yen ki tugas ki digoroan. Waduh, iya. Memarek ning kematian. Seumpama menggalake digawa ning telaga mendelik priwen sira. Lah, iku tanggung jawab Bisun sebagai tangan kanan panjenengan. Tak ceret, tak hajar bebandane, kira kokon taluk, kira kokon tunduk. Bawahan panjenengan ke wis terlatih ilmu segala macam apa kesangyangan hanutan sun nenek moyang wis tak kuasai ke bawahan sampean nun. Percaya beli sira. Sang yang gundukan wis akeh ilmu. Ya iya. Bahkan ilmu sing kanggo andalane sayang gundukan telung perkara. Apa di antarane kono? Pertama, ya ilmu sidik. Ya sidik. Nomor 2, Kampindo. tamblek. Ya. Nomor 3, iman. Sidik, iman, tamblek, heke sing duwe. Oke. Ya tutu konon sing artinya ku apa telu mau? Pengen weruh beli? Ya. Singaran sidik Ya. adoe 100 pal seumpamane. Yen diempat indra kename sang yang gundukan katon ceto welo-welo. Yai sun maduwe panca indra ka-6. Sing nomor loro, Sing nomor loro priwen kono? iman. Singaran iman iku kudu jujur, kudu percaya. Jujur wong. Yen murid ora nurut perintah guru, iku tandane murid kang murtad. Bukan begitu? Cocok kayak gapir murid murtad kono. Kang terakhir Sing nomor 3 ya. Sira kudu wedi, kudu wedi. Ning sang yang kudu kan kudu wedi. Sing nomor 3 tamblek. Rongokaken kono kayeng. Singaran tamblek. Badane orang mampani beraja. Keker. Aja maning beraja gaweane manusia. Iya. Taruh dewa sing gawe pusaka. Badane beli bakal lecet sekulit bawang. Aib. Ya kanggo apa sampean ngulang ilmu saben dina kelawan pribadi ningsun bakal wis ketiban hong niat isun ngucap sadak japura sungsum tambah peninggal tambah ya isun jasad nambah kekuatan saking panjenengan ora kana. Betul. Mulane awas hati-hati. Sira kudu tobat. Kudu patuh mematuhi agama Jawa. Romokaken ya. Ya. Pangestu sang Raja Dewa. Leres Sanunggal tanda tanana. lebak huwen
Sapa manusane sing mampu ngorbanake nyawane kanggo bangsane? Ya, Darta Gautama. cocok. Darta Gautama nurunaken ilmu ning jawab patang perkara. Di antaranya apa gunung Kang? Sang Maya Gahit, Kapindo, Sang Nur Maya Gahit, ping telu, ingsun Naktuning Gahit. Kang terakhir. Sinten ingkang jumeneng ing pancatangah ya manusa wujud. Oh iya. Aduh, eling-eling sebong ya. Mulane nang menusaku tekane galangka sing weruh. Bener. Balik ya mulane sing weruh. Laka sing weruh. Kuno rahasiane Sang Mahadewa. Ana wong ngomong kana ya. Ya, waduh. Pengendang mati sukmane metu sing bunuh-bunuhan. Sobut. Aduh, sobut mangsa weruh. Ana maning ngomong. Waduh. Casti je mati sukmane metu sing jempol sikil. Sobut gunung. Wah, bohong gede gunung bobat. Rahasia nang Mahadewa mulane sing weruh. Ya. Rundang-runding waktune mungkar sendi. Gunung Kita tekan yang padepokan, temoni menggal. Apapun sing terjadi kita pikul sama-sama. Kang bakat memanggalake aduh perjalanane supaya gelis carane priwen kudu Kang. Mabur Kudu ngene. Kumpul rayi. Hong mangga batanga. Lindung teluh ratu kembung sang labang lingga. Ingsun weruh Ratu Lila. Ratu Lila malaikat margana ngalah arep mabur. Engko ning kana mabur engko. Oh, wah mabure enakan temen. Mau hari barang maisin kelawan isun sebagai bawahan. Rayi, ajar undang-undang ya. Waktu mungkari sendik. Kakang Brahma wis mangkat. Kita perlu bebarengan maka. Dikincangi Rayi. Ayo bebarengan. Nasib yang badan yen awan sun ngadang-adang yen bengi nganti-anti mama lurah papae Ilva mama lurah sing ditembangi minangka papae Ilva sareng mama tuan rumah gede ibu tuan rumah sing paling eman sareng mama guru gede mama guru suta sing dijaluk sampun lali mama hemin sampun lali jagung bakarane mama lurah Mama Agus sing hormati Mama Agus sing bayari Mama tuan rumah sing ditembangi sareng ibu tuan rumah keding ibu tuan rumah aja ngamun Mimie Paris sareng Mamae Paris Eman sayang kula wong seduluran Mamae Paris Mimie Paris keding
ketebian kepireng sing ketebian harapan di sini eling-eling maka eling mumpung ibunya Mama Agus sampun ngelamun Mama Agus sing ditumbangi sareng Mama Hemi aja lebih gawe pusing pusing awake gering iya Mama tuan rumah jadi Mama Paris Mimi Paris kelingan kami moni esok nanti sore nanti sing takdir kodong pasang esok mikir sore nanti kelingan kami sayangi Mama Guru Sita memang saya selawase Mama ini makan bayari godong orang senepang gawe gagas masalah basi Mama ini keringan kena Paduan Cembleng selumayan bumi mandamut kang mati satu rebuning langit aku sing ketuluk Yahiku kalayak se kalayak se mangun hananing alas belantara Mama
lurah papair padewe Belum akne alas belantara manti panas hari bawani kelinganku ora kaya biasa-biasa nening dino jagat nanti kaya kene temen pirang-pirang satu kewan pada budal tetawuran sesambat adu larang lawan api padahal aku setiap dina setiap bengi montrok ning penawat wetan sampai penawat kulon kandorang binyo politis apa bae menusan we sehingga we bedak lawan ning panggonan aku lamunana manusia maanjining panggonan aku wah dicaya balik karyarane turun jaman sawurungan ladala paingan tak sawaning tampal tangane aku hayan iki ana manusia tak belum akne saya parang wah kabran aku nyusup ning wiwitan desa waling kedokan golan gamal rasane ngati senajan ragane angka mama guru sultan mama emi kang bayari selangkah demi selangkah setindak demi setindak selusuri dalan kang setapak sengaja Patmah jengkara saking tempat panggonan nuruti tindakeng sukulan kadepeng netra uga kejote ing mana kelawan tekad kang membulat semangat kang wis membaca bahwa rasa senajan Patmah sipate wong wadon pengen pisan dadi wanodya kang utama kang berbudi bawa laksana berjuang atas panggilan sejarah rumangsa dadi pandu ibu pertiwi pengen menjaga nama baik wong tua meningkatkan emansipasi wanita aja nganti wong wadon selalu ana ning telapak tangan wong lanang
Mulane isun berusaha sekuat tenaga, pengen membahagiakan diri wong tua, pengen balas budi karo wong tua, pengen mulang terima karo wong tua. Tapi priwen carane priwen berkadaya. Sedangkan pribadi nepat mah hanya sifatnya wong wadon. Sing teliti lan hati-hati kang awas tindak lakune mambiye duding minangkan wong Cikedung. Wong Cikedung sampun lali salawase. Mulai semono Fatma arep nurut saujare ucapane wong tua. Jare Kanjeng Rama ngomong ayu pada memperdalam ajaran agama Islam. Pada kita lurus selamat dunia sampai tekaning akhirat. Setitik demi setitik belajar ngaji, belajar sholat, kanggo memperdalam ajaran agama Islam. Ya syukur alhamdulillah saat saiki diri Fatma mulane kepatiwasa pengen pisan anggone nyusul sing dadi kandang, pengen nimba ilmu sing durung ketemu, gulati jampi kang masih kelimpi-limpi, sebab ngurungu selenting bawane angin, kulepat bawane kilat sinambungan beja palawarta, bahwa ning tanah Jawa ana salah suwijining guru kang bener-bener wajib den gugulan den tiru, baik ilmu ajaran agama Islam, baik ilmu kanicayan, ilmu kanuragan. Ya, Mama Agung sing ditembangi Mama Agung, Mama Agung sareng Mama Lurai Keding sing dijaluk sampun lali Bapai Ilpa. Mama Agus ajaluk di gawe nglamun. Ananging sejerone isun lemakku ado sing negeri Sembrang, kok kenang apa beli nemu noni kota ya, mulek-mulek aning ning alas, kok metu dalam setapak setitik ketemu maning ning alas mana. Ya Allah ya Gusti kang Maha Suci, apa kinta sing jarane wong tua ngomong kenang ngoyot timang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pribadi Fatma hanya mohon kelawan diri Rama, semoga perjalanan pribadi Fatma dilancarkan, anda jangan ada gangguan apa-apa. Isun hanya bisa memanjatkan doa kelawan Gusti Kang Maha Kuasa melalui halangan ran rintangan aja dari penghalang bagi pribadi Fatma anggone teka ananing tanah Jawa. Apapun sing bakal terjadi, jareng basane paslah jiwa kelawan raga, sing penting Fatma tercapai segala cita-citanya. Sing titilan hati-hati kang awas paningale mamie didi Mama Agus sarang mimie Paris, Mama Paris tuan rumah, Mama Lura Papai Ilpa, Mama Gusek Heding sampun Masya Allah, suarane siapa kana? Masa beli weruh?
Suarane siapa? Idiga. Wong suara wani bening yampuk ora weru aja. Bening empuk apane? Suara remek kaya kono empuk. Suarane Mimi Kaji. Mamae arum. Wong sing paling ayu dewek. Bos Prabu Erlangga. Oh, kuno. Ndih. Ya, Bakal wis ngrungokaken suarane kaya utang segudang gak ilang. ya pasti. Kaya-kayane. Dalan. Dalan kaget. Matur kesuwun. Lah bandi kita ngomong ah. Hah? Lebah bening-bening kan. As. Keriting. Sik. Dudu as kriting. Tadi Istighfar. oh astagfirullahaladzim. Iya bener. Konon. Bisa nyebut wong e Maya. Ayu belum bisa nyebut. Hari lagi bener mah bisa nyebut. Oh, lagi eling. Ini lagi beleling. La ilaha illallah Muhammad Oh, Rasulullah. yang penting bisa istighfar mah. Jare dewek mah wis manjing agama Islam. Konon ya. Cuman kita arepan memperdalam ajaran agama Islam jare genai wong pinter kuning Jawa, genai kiai ulama kuning Jawa. Jadi kita ku nyebrang sing lautan pengen tekaning Jawa. Lautan di. Lautan kana kah? Lautan di. Lur. Oh, eretan. Eretan. Ning Jawa mana eretan ya? Iya. Kita mah tanah seberang sing. Oh, tanah seberang sebelah. Oh, kali menir. Kali menir ku kenapa? Ah, kan Kenapa? kasih anak gomcok ah. Kodin. Mang, dibeluk mang ya? Bagen. Mang, Nun. jare wong agama Islam kah? Iya. Bahkan sing sering pada ngaji, pada lomba, apa kan? Makanan kah? Kita pengen pujian bisa beli. Oh, ya bisa kita mah. Jangan akurakan si genti. Nah, Akurakan. cakruk. Ayo. Kakak Sam, ayo akurakan je. Pentak bir anu je. Loh. Wayang Semar nganggo untung panas kawan jungkring duala lakonana sing limang waktu ganjaran manjing suarga robana ya robana dolamuna angkosana wa irlam taktilana wa tarhamna lana kunana minal kosiri op durung wayasar Dorong. ini mas sing mas pengantin tah Ah, suwun ya mas awas. Awas. dibalik mang maine mani Awas sing eling. hei kita pujian ben sing sawer Yaku. Nembe bae pujian. nembe pujian ya Iya. Angot lamun nangis. edan masa nangis dibayar mah anak sing bayar bos Erlangga bakal kita nangis Konon ya. bos Erlangga Prabu Erlangga nyanding ning ngarepan Ya pasti nyawang. kita nih ngarepan tinuan sing dene orang nyebut-nyebut iya mah Kang Ono awas. ah Kang Ono. kanggo Kang Ono nih habis kodin dibaca dingin ya Go cinta beli pasti sing golek kanggo Bang Jos sing ditembangi Mama Lurah sareng Papai Ilva oh ya
Sing bengkel mamae Juki. Awas kang ono sedulur dhewe. Wong endi? Kok kene. Wong cekedung bala cekedung bala pada sebagai santre. Adine Kang Daka. Getai rindu matur kesuwun. Kian saking Bapak Mahmud juru tulis Desa Mekarsari ku matur kesuwun kini disebut KBP tah. Saking Bapak Mahmud juru tulis juru tulis Desa Mekarsari terkhusus kangge Bapak Tarkim, Bapak Tomat Mekarsari, Bapak Haji Darsono sarang Bapak Haji Casmuni anggota DPRD sarang Bapak Darsono Keding Sukadana, Bapak Taryono Bos Beras, Bapak Dirma sarang Bapak Dasir sarang Bapak Rastina Keding, Bapak Kasjana sarang Bapak Setia. Bapak tuan rumah saparane sirang mah timpani singawi tesuk beli weruh Kita dhewe ka beli weruh. mah sinden sahabat tuan rumahnya je Embo. Bapak Kasna Ya. Bapak Rasna Kasna aja Bapak Rasta Ibu hidup Bapak Tarsa Ibu hidup enaknya maku ya ngel sih wong anu mah Bapak Tarsa Ibu hidup sing hormati Bos Prabu Erlangga Siapa cek? Ayo. Ayo, dengerin ya. kita nepakat sing beli berumah Papi Tarja. ya Papi Tarja hari wong anak pangkatnya ku disebut pangkatnya ku bocahku aja bangor kangge Bapak Tarja Bos Prabu Erlangga sarang Mamah Arume Ketik wong sing paling eman lan sayang kangge ngormati tuan rumah Bapak Tarsa Rasta jaluk cinta beli pasti jenang anak beli cinta beli pasti bubik krungu bocokin mang nus cinta beli pasti beli kelingan wis apa sing keling-kelingan bayu rahasia hati je mangga kangge Bapak tuan rumah sareng Ibu tuan rumah kangge ngormati tamu undangan KB pagar ayu sing ayu-ayu panitia Bapak panitia Bapak panitia sing paling sayang kangge Bapak Mahmud juru tulis Desa Mekarsari wong sing paling sayang suka kuli kula masih demen Bapak Tarja sun ngakui Bang Jose paling sayang Bang Jose tapi Mamae Paris sayang Mamae Paris Papai Paris wong sing paling sayang Papai Paris siapa maning Mama Lura sing paling sayang sumesa cara Mama Lura kalah saingan Mama Lura Bapak Mahmud luwih layak gosantungan Mama Lura sabihin apa Mama Lura wong sing paling sayang Mama Paris
Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Jose paling saya. Cukup sih berhubungan orang pangeran bapaknya sepira dipini sayangi samping uang seci beli usah terus. Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose. Mamae Paris, Mamae Paris, Mamae Paris, Mamae Paris, Mamae Paris. Cukup dengan di rahasia hati Mama Lurah. Wong sejema beli mungkin hati Mama Lurah. Gula sini siswa wis cukup bahagia. Mama Lurah masih gelem. Mama Jaki sun ngakui Mama Ilpa. Gula masih sayang Mama Lurah, Mama Lurah. Sun ngakui Mama Jaki. Gula masih sayang Mama Jaki. Tapi Mama Jaki gula mawas diri. Wis ikhlas rela orang dunia. Mama Bang Jose, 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 Bang Jose. Mama Ilpa, Papa Ilpa, Mama Ilpa, Mama Ilpa, Mama Ilpa, Mama Ilpa, Mama Ilpa. Cukup sih berhubungan lan pangeran Mama Lurah. Sepira gedene sayangi sampeyan Bapak Mahmud. Bapak Mahmud wong sing paling sayang. Bapak Mahmud wong sing paling. Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose. Mama Ilpa sing paling sayang. Mama Lurah, Mama Lurah. Mama Lurah, Mama Lurah paling sayang. Mama Lurah, Mama Lurah. Mama Lurah Papa Mahmud wong sing paling sayang Mama Lurah. Papa Mahmud wong sing Bang Jose sayang. Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose. Akui pula masih demen Mama Mahmud. Mama Lurah, Mama Lurah wong sing paling sayang. Tapi Mama Lurah pula mawas diri. Wis ikhlas rela orang dunia. Masih kangge Bapak Mahmud juru tulis Desa Mekarsari matur kasuwun. Sun saudara kalah saingan. Bukan luwih layak gosakin. Karep lak Mama Lurah tekan tengen lanang. Bingket jung beli imbang yang bisa. Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose. Mama Lurah matur kesuwun
sareng Bapak Mahmud minangka juru tulis desa Mekarasari matur kesuwun. Wis ngormati Bapak tuan rumah. Oh, Bapak Rasta, Ibu Idah Royani, ayana tulisannya mah enak bacane ku. Matur kesuwun kangge Bapak tuan rumah Bapak Rasta sareng Ibu Idah, sareng Mama Uli sekedih. Untung kita sekolah, namun kita beli sekolah belum bisa baca. Arepan mangkat maneh kan dapat karo guring. Satu Allah anak satu apa iki Soak kita nemetin dewek aja meniburi Burakan but lah wish iki ya oh niseni desa anu pun buta desane dewek udah kung wadon baik hari sirane burak apa sira mending sira ku buta ora tiwas kita melayu tadi sirane wedining kita konon iya cerang guys lah sira ku buta apa buta lah aja mah buta lebaran gua apa sasa batur mupukan ning dalan-dalan kini ning alas Ya jatuh buta lebaran. sira buta lebaran ta bakal kita duduk buta lebaran siapa bakal kita buta kenene shit gemuyu saparane pengen weru kita gari buta kayak ini mah weru sira bakal pengen weru saja dikandakaken ya bakal kita aja diwarakaken siapa bakal kita dakak shit wah mang daka masa ngundang buta mang si undangnya apa ya bot buta daka wah sira mailung geger-gegerakeun si kita nih undangnya apa iya bakal kita sirana biasa nih ngundangnya apa ya buta nah daka aja dipain uneku yarane sapa mulai pengen weruh aku sing diarani kalayaksa kalayaksa aku minggir ya kalayaksa tulung ajang ganggu ning dalane kita kader kita manumpang liwat sedela dalan apa kono yo hah dalan apa dalan liwat bokat dalan bocah sira dalan bocah lah aku necoke minggir konon minggir manusia ya alon dikit manusia aku pengen takut kelawan diri siapa sira Fatma ya ana lantas ade beli wes dawa-dawa temen bakti kelingan mung sepat mapat mane ya bocah di sira bocah seberang bocah serban
tujuan ira harap apa nih panggunan aku? Kita sengaja penyeberang pengen tekaning tanah Jawa, pengen memperdalam ajaran agama Islam, arep nyusul sedulur. Ladalah hayang punun tujuan ira Padma. Iya. Padma Nun. rongokaken kelawan kuping ira ya. Sira tinggalaken panggonan aku. Gelem balika ora gelem balika mun dening sira maksa, wah bakal dadi apa ning panggonan aku. Sombong sira, mader sira gede orang nambai, cilik orang ngongoti. Ingat, bakal bener di sira sakti mandagla, sandakan Padma, bakal beli mampu aja coba-coba. Sira akan musnahkan kita. Aprian aku bakal mangsa manusia sehingga geger ning panggonan aku. Apa? Pasang siraya. Lakalah. Siapa kana? Siapa kana? Siapa? Hah? Pendelengannya siapa? Oh, udah gede bisa dari sini. Aduh, kayak kono ya. Ya, ayo cara enggak. Ayo kan kebirangan kono ya. Aduh. Disangka kita ada beli wali. Oh, kono ya. Ayo nang. Ayo nang, maju. Tak awani maju. Ayo, Bro. Ayo. Kita nem siap. Ayo. Ayo, kita nem Ayo. siap ke. Ayo. Ayo. Kita nem siap dengan kakak. Ayo pakai wani. Ayo. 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 Apa sih mundur-mundur? Bocah wadon zaman sakian Priwe sih, Kang? hari ngomong beli gelem meneng. Iya. Jadate. Jagate panas. Iya, date bakal wong wadon macam kembeloro. Eh. Siji setan. Ning dhuwur. Ih, Iya, siji nek. ning sor. Paling sejen. Mbuh beli ngerti kuno. Sajen paning. Sajen gampangnya ku anu ku. Segala-gala. Paling gede jajane ga. Ngandel beli. Apa? Bakal ning sor mah paling gede jajane. Jajan apa nih kan? Ratusan ribu bakal jajan. Mbok, kita mau belanja. Bakal ning dhuwur, cangkem dhuwur ya. Paling tekan 5.000. Cakap mesira 5.000. Bakal ning sor mah ratusan ribu. Belanja. Belanja. Bikola. Terus tuh bagi-bagi mang, bagi-bagi. Coba sendal. Belakang. Apa nih? Kok? Pak, Nenek. jebayar menek ah. Bayar. Dia duit kita mah. Duit habis dirampas. Kami semua maning ke awak. Kayak laisan di Saweri. Alah lu mana? Aduh, lu ngane kayak wong. Edan. Si mama. Yuk Mas Wani, yuk. Yuk, Ayo. ayo, go. Ayo. Siap. Ya Allah, Aduh, mulyo. Kudidet. jaga tawan. Wis karo nang kopi beli Iya, kejagan. gua yang keringetannya ya, Mas. Iya. Mama Isa. Tenang, Tenang Mama Isa, tenang. tenang aja watin. Nun Mas. Oh, Durung ditakoni disenun. Suwe payah. Apa umumnya ya wong kene kayak konon ya? Iya. Karang ketas kali Cimanuk. Terus Klambi bentas kegedean buluk. ini Bang ini mah cilik kita ku yakin. Oh, konon ya. Gede soten sekian. Iya, ya. Sira. Megar sih. Kayak beli urut dewek bah. Iya, bakal wis enak mamang konon. wis umumnya ya, Mang. Iya. Kang Timane mendi? Hah? Kang Timan. Suwe payah. Bari ngomong dek baik. Ah, pateken kuno. Oh.
nginteni. Ada teh. Ten kono. Nginteni. Kudu bahasa basi ya. Dah. Jagat waya beduk ing setengah ngalas. Ya. Ana wanoja kang ayu rupane. Kulite putih mulus. Ya iya dong, siapa dulu bapaknya? Klambine Kuning. kuning mah. Ya iya. Ungu kan. Ya siapa dulu dong ibunya? Sandiam. Beli bero. Beli bero sih nama para cikedung ega. Siapa cang bapak kita tuh? Kadir. Oke. Kelawan bordirane berklop kiluan emas. Ning dore emas kuning, ning sore perak putih. Apa emas putih? Putih mas. Sapa wonge lamun ning dalan ana sawijining wanoja sing ora kapikat tresna. Kita wong lanang ya butuh wong wadon, mungkin wong wadon ya butuh wong lanang. Lamun kita pura-pura beli demen, pura-pura beli tresna, ya digawe wong kesempatan mung sepisan. Ya mulai semono kudu wanekna dewek ya. Masih siapa yang gelendenge? Arep pengenalaken tapi isin. Kita deh apa sih mulai? Yuk. Mulai nih kita mau ngelakin nompong. Pasti ngerti. Yuk. Non mas. Ayo tak parak baik. Non. Masih perawan. Turun takon. Yakin. Demi Allah mas. Bener. Bukan berpercaya. Wani dicoba. Hari Cangkem kulata. Aja bohong mas beli. hari ning jalan kalau wong lanang akune perawan, pitu laki lengoan, tapi ning sor panggung, Hah? ning sor panggung. Lu kesep apa? Bohong nih umay mah wis dua putu. Ke. Sembarangan bae sih mangaren dikta dia putu. Ai kan anaknya jijing. Kan mandeke anaknya bapaknya dewe. Kita mah masih perawan. Masih perawan mas. Ya uga nemong konon lamun lengoan ya pada ireng-ireng wijur semangka. Terus Lambi ireng masih perjaka. yes. Ya, Mas, dalam mau. kawin karo kula yuk. Ayo. Gelis tuh. Apa sih? Pada makasih Rian kita temenan. Pengantin. Iya mangga sok. Mangga. Mangga mas pengantin ayo pengantin. Pengen nanjak ning dhuwur panggung. Sok. Hah? Iya. Mangga. Wis kain denda kita nih denda wis demenan we ya. Iya. Iya baik. Sampeyan makasih cilik. Enak selemut, enak sengkering. Mas terus terang baik. Dalam Sampeyan siapa? ingsun elang parta. Mas Elang Parta. Iya, Sakit? sering Cirebon. Cirebon. Yes. Beneran ari wong terbang gede kau kabaran, Mas. Sampeyan Ayo, sing Cirebon, sok mangga. Heeh. Mas pengantin ya yuk pengantin. Mangga, kang hormati ya. Oh Mas, anak sing hormati. Mas pengantin ya yuk pengantin. Kanggo mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Hah? Ayo. Iya, mangga kangge Mas pengantin. Ya yuk pengantin sareng sing dihitan
Kacung Alparis Muhtar. Bapak Rasta, Ibu Ida Royani nggih. Ayo mangga diaturi. Pripun? Sabar segala. Beruan bae. Njaluk sabar segalane. Lanang ya siapa? Wis kelingan. Sabar segalane kangge Bapak Rasta sareng Ibu Ida Royani sing ngormati Bos Prabu Erlangga. Iya. Bapak Kapten Sutarja minangka Bos Prabu Erlangga wong sing paling eman lan sayang. Mangga kangge Bapak tuan rumah sareng Ibu tuan rumah Bapak Rasta Ibu Ida Mas pengantin anggo pajengan lanang pajengan wadon panitiane kading. Yuk sabar segalane jenang Nus bocah ganteng. Awas bature kudu ngelingaken daga bocah kun marada. Mangga. Hey, pengantin, Mas pengantin, sing paling eman lan sayang. Ayo pengantin, mimidut, hidup, sing paling sayang. Mimi hidup. Eling wong sabar mimi hidup sayang, sabar segalane. Mimi hidup. Mimi hidup sayang. Bos bengkel wong sing paling sayang. Bos bengkel Bos pare papai Aldi Bos pare sayang. Bos pare papai Anggi Bos pare sahabat sih lawase pirang tahun apa mi Bos Batam rasa Bos Batam Mimi hidup suci mulia. Sama siapa? Laksana Mama Isa Bos kerupuk Mama Isa pacar Bos kerupuk Bos bengkel Mama Isa Bos bengkel Bos Batam Mama Isa Minum Bos bengkel Mama Isa Bos Batam Bos bengkel Mama Isa Bos bengkel Bos pacar Bos kerupuk pacar Bos kerupuk Bos bengkel Mama Isa Bos bengkel aduh Bos Batam parah sing paling Bos bengkel Mama
Bos Bata, Mama Isa nggak bisa. Bos Bengkel, Bos Kerupuk, Mama Isa, Bos Bengkel, Mama Sarah, Bos Kerupuk, Bos Mama Kerupuk, Juria. Apa Yangdi, Bos Pare, Apa Yangdi, Mama Isa, Mama Isa. Apa Yangdi, Bos Pare, Mama Isa. Bos Pare, Apa Yangdi, Ya, Mama Isa. Apa Yangdi, Apa Yangdi, Bos Pare sayang, Bos Bengkel. sing paling eman, Bos Bata, Bos Bengkel, Mama Sarah. sawise kita bunga Mama Isa. aja pada siapa cing? Siapa ya? Mimi Fitri, Mimi Fitri, Mimi Fitri, Mimi Hansen. Mimi Hansen. Mimi Fitri, Mimi Hansen. Mimi Hansen. Putune bakat Bos Nityo. Mama Isa, Mama Isa. Bos Lia putune bakat. Bos Lia. Bos Lia. Mimi hidup. Bos Bengkel yang Wong tutup. sabar Mimi hidup, Mimi hidup, Mimi hidup, sayang Mimi hidup, Mimi hidup, Mimi hidup. Kali kene Mimi hidup, tina modelane. Ana jalani dok pengantin. Najan pengen lan kesel nunggun ning bapak mau mujur tulis pekarsari beli percuma sun bisa kelakone kau ingin gimana ki Siapa lagi? lakon bos batang bos batang bos batang bos batang bos batang Mimi Hansen. putune wakat dong seria Dong seria. putune wakat dong seria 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 siapa sih Mimi Hansen Putune wakat dong Mimi seria. Hansen Mimi Hansen Mimi Hansen Mimi Hansen Mimi hidup Mimi hidup Mimi hidup Mimi hidup bos kerupuk Kang Pajar sing paling enak Kang Pajar bos kerupuk Mimi do Mimi do Mimi do Mimi Ayib Mimi Asen Mimi Asen Mimi Asen makasih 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 terima kasih aduh nak ulis nak ulis nak ulis nak ulis Kang ulis sayang Kang ulis Kang ulis Kang ulis Kang ulis Mekarsari Kang ulis Mekarsari Kang ulis Mekarsari matur kesuwun Siapa manik? kita sunaya sama Bos jadi Bata. Mas Junaid Mas Junaid Mas Junaid Mas Junaid Mas Junaid Mas Junaid Nok Bos izin Bata, Bos Bata, Bos Bata. Bos Teguh. matur kesuwun Mas penganten ayo penganten teguh ora bisa lagu melayu-melayu mah ora bisa direwangi enake mah sing nembang cek bae tuan rumah kita sing Ayo, mati bareng-bareng. saweran Yo, nang hidup bisa beli teguh je teguh bisa beli Nus teguh ayo bareng-bareng. Ayo bareng-bareng. Ayo mangga. tuan rumahin jaluk sambal goa lamun sing jaluk dudu tuan rumah mah beli arep turuti sebab arti saya masih ake ning gurine kin mah sambal goang je
tuan rumah Iya. mimi hidup sok sok mangga nembang dewek cek kita sing jaluk saweran Ayo. iya kanggo nok asih Bangga. Kanggo jawara joget ini Datori. Kumpul nok lagi asih gini. mimi hidup sing paling sayang mimi hidup kong sing paling sayang mimi hidup Ayo. nok asih sing paling ayu dewek Maju, Bu. Berarti kameranya bagus. makasih mimi hidup sing paling enak mama Asep mama Asep mama Asep mimi Asep larane wong digawadu mama Asep Ayo. sampai beli Papa Elina Papa Elina Papa Elina Papa Elina Papa Elina makasih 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 sebeli menyilang tawat mana Ismail makasih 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 Aku pakai pakai sari. Rawani bisa dinangis Papa Elina Papa Elina Papa Elina Papa Elina makasih Mimi Asep Mariano. Mimi Asep Mimi Asep Mimi Asep Mimi Asep Mimi Nong Mimi Nong Mimi Bos Hongkong Mimi Nong Bos Hongkong Mimi Nong Bos Hongkong Mimi Nong sing paling sayang wis pegel kula sabare wis kesel kula nangis Ini bunyi A. Ini bunyi A. Mengi bos pare mengi bos pare mengi bos pare Aku pakai sari apa maning? sing paling sayang mama Yangge
wis alhamdulillah lubar-lubar. Mas, kula wis ngormati Mimi hidup, Mimi Asep, sarang Mas penganten, Yayu penganten. Alhamdulillah. Mas, Dalam terus terang bakal sampean wong Jawa, kula arepan takoning sampean. takon apa? Sampean ku pesantren apa sih kan ayaning Jawa kah? Kula sebenarnya malah lagi asing digelati Mas. Oh, jadi anak ning dalan semestinya anak tujuan. Pengen tekaning pesantren Cirebon, gulati kakang kula kakang Jaka Suro. Kadang beli sampean. Lamun mengkonon rai si kakang weruh. Sampean weruh? Iya, Kakang Jaka Suro weruh? weruh. Aduh Mas, saterakan kula Mas. Ya wis, lamun mengkonon tujuanmu, ayo bareng-bareng meng Cirebon. Kawinnya kok maning pesantren Iya, dikit ya. ayo. Ayo Mas. Takdir simply bisa dipungkir, kadar simply bisa dipompa, bisa dipompa. Tulis waris baca diri ketulis kekawan janji, ada tema Mama Lore, Papa Ipa, Mama Agus, Kang Bayani. Kendang gede mitawanan, sepeduk Mama Merula. Tunggak jati ming pasarnya nyandang asing kaya ngapa keter mangsa burung. Eling-eling mangkan eling-eling mumpung ning dunya. Papa Ilpa, Mama Gus, Mama Lura, makan bayari. Sepi jempling orang aneh suarane ngapa. Beringin samyaragas. Kegodongan alumaki perkutu tuga pilar suaranya kayak jagat melu nangisi, kayak jagat melu bela sungkawa. Apa sing lagi dialami? Pantes di sawah. Mungkin apa sing lagi dirasakan keningan trawulan. Kabeh pada melu rasakaken. Setelah isun nyecep ilmu anyar, duweni agama baru. Perasaanku kayak orang biasa. Papa Ilpa emang lan saya. Mungkin masih adaptasi. Kayak aku masih aneh. Sing mantak dari pikiran. Isunku berusaha
belajar setiap waktu sholat mameni mandau menangkane kang bayari belajar puji-pujian belajar ngaji tapi kok bakal ketangguhan ramah mau ini aja berisik aja rosa-rosa apa sih tujuannya apakah ramah ki durung terus terang anggone nyecep agama baru eling-eling mangkane apakah kabeh pejabat tinggi sing ana ning Telaga durung weruh apa sing terjadi ning dirine Rama kelawan isu ya mungkin pun sehingga apapun sing isun lakuaken eling ngamumpung ning donya mamemi aja loki gawe lamu dianggap masih rahasia ya tapi ora apa-apa pada waktunya suatu saat mengko pasti sun bakal bebas ngelakukan apa sing saiki lagi dialami sing jelas setelah isu nyecep ning agama baru isu rasakan tenang anak kenyamanan ning dalam Gus emon saya berasa ku urip kuradaan tenang ora kaya mau hawa yang geranggam bae kaya gersang kaya panas tapi sekian tuh kaya sejuk adem pribawani sing penting jare ramaku aja ngatur kesuwun Mame Agus Mame Agus Mame Agus matur kesuwun lamun arep jalanaken salat celingak-celinguk dingin lawang jendela ditutupi bokatana sing weruh lamun ngemet banyu wudu dikenaning jaba digawa manjing ning jero aduh Sun ya kapan kita ki bebase nyusup-nyusup bae pegel Ada teh santri wadon mah. perlu beli Apa je? kita kurainnya tambah bening sekian mah ya kaca kocok bae sih maning-maning ditelesirain ya maning-maning diraupi Onggal waktu nih kan. Telesi bae. iya awunnya di kaup nempel kocok-kocok maning raup kocok-kocok maning raup aja berisik ya kita kadang makin kira rahasia Ya apa sih dengan dikena kanda-kanda dingin masih RHS bokatan krungu ning pejabat tinggi ning Telaga kone dadi masalah ya berora wong Telaga mas apa pesantren masih hong wilahe saking bae ramakin kita kikokon belajar zamanan ning Cirebon mung bene diawali dibelajarin ning Rama dingin ning omah dididik belajar sholat ya. iya belajar sholat aja sampai kok baturin jengking kita mau Blekedek bae. blegetek bae melang terik kuno belajar sembayang lagi lebaran kok kegugu yakin Apa sih ngalan? ceritanya nggak wadine kita kok Ya. senok karum ku adi orang kan ya Oh kan kaya sih. Kan. kita masih perawan anak setenari ning rumah ada tet aja Allah ya aku berkali-kali ku bakal sembahyang lebaran oh ya pusing kita gandau ndau 3 bulan belajare Durung lawas ya. durung masih anyaran masih rahasia mulai gajah berisik pokat tadi masalah karena durung umum masih umpet-umpetan kone Cingan ya karo harap ngormati tuan rumah apa kuno? dinakin ki tuan rumah lagi dadi ratu raja sedina hajatan gede-gedean nanggep sandiwarane wong lemar empag jarem embung awinaken tanyunati kuno beli weru-weru Double.
Kayane Maya. Kanggo Mame Paris, lamun bisa lama. Bapak Paris minangkane tuan rumah. Arane mah beli weru mau ke siapa kana? Dari tuan rumah aku jaluk lagune sabar segalane lagune wis dicumponi mau mung suratnya mah durung dibaca tekan emang kita maune kita anak kalian ngulungunan ning dhuwur lagune wis dicumponi ya Mamae Paris Mimine Paris aja nagi-nagi ning dalan perapatan kuning pengendang bae mono ku kolega sing campur kasih ngakur ada sapa isun makanya trimming gini terus sindian aku sindian sindian panggilan ora kanggo Mame Agus Keding ora lali Pak Lurah atensi ini datangnya dari penunggu Krasmanan Mamae Sidik sing duwe gerabagan gentayangan minta lagune banting setir jenang kanggo Pak RT Masdik makan sekoteng Mamae Sidik sing paling ganteng iya ta coba sih kayak ngapa wonge tampakan wujudmu mene perkenalan jare ganteng kok banting setir jenang yuk kanggo sing duwe lagu sing duwe gerabagan kanggo ibu hajat bapak hajat nok pengantin mau kayak iya begelingan nok pengantin mas pengantin lagune wis dicumponi ya barang ngerokaken bae Bapaknya Suci, ayo. Bos bengkel, bapaknya Suci. Bapaknya Suci. Bapaknya Suci, bos bengkel. Bos bengkel, bapaknya Suci. Kanggo sida gerabagan. Papa Mas. Mama Isa. Mama Isa. Iya. Mama Isa, Nene atuh, Mama Isa, Mama Isa, Mama Isa,
Aisyah. Nangis diri bapaknya Suci. Bos bengkel sayang Mama Suci. Dipunis milih Mini Fitri sayang Mini Fitri pilihan Mini Fitri sing nyiksa hati. Mini Fitri Luwir suliri bos bengkel bos bengkel bos bengkel bos bengkel bos bengkel bos bengkel siapa mana? Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Aisyah Mini Aisyah saya yoke godong papa Mama Aisyah Mama Aisyah sing paling sayang di malam bene nangis pati Mini Fitri bos bengkel bos bengkel bos bengkel Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri sampai asine wong wadon pengen ngomong di loro Mami Fitri nerima lambene Mimi Asep sayang Mimi Asep Mimi Asep Mimi Asep Mimi Asep sing paling sayang Mimi Asep Mama Isa Mama Isa Mama Isa remuk semenir menir Mama Isa ibarat mobil senang jabar sing paling sayang senang jabar senang jabar senang jabar sing paling sayang ngajak nyakitin terang-terangan Mama Isa bayar ini Mama Isa Mama Isa Mama Isa Mama Isa pengen disebut baik dibayar ah jadi baik ayo siapa nok uju wong subang nok uju wong Mama Fitri wong Jakarta Leo ke godong kelapa nang apa sampean bos bengkel sayang bos bengkel hemat bos bengkel Mama Aisyah Mama Aisyah Mama Aisyah Mama Aisyah sampai asine wong wadon Mama Fitri Mini Fitri Mini Fitri di malam bene Mini Fitri sayang Mini Fitri ku pasti nangis batine Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri atine kula remuk semenir menir Mini Fitri bos bengkel sayang bos bengkel paling emang Mama Aisyah Mama Aisyah ya mikir bayar Mama Aisyah Mama Aisyah bos bengkel sayang Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri Mini Fitri sing paling emang Mini Fitri Mimi Fitri Mimi Fitri Mimi Fitri Mimi Fitri candakan bocah kun ku candakan Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah paringana sabar paringana ketenangan batin hadate menusaku ana sing ngrimpet ana sing alim ana sing
Sabar ningan duh. Wong bener kabeh mah beli rame. Iya, nyanang dirame. Lah kasing kaya konon mah. Mombe kita nih merinting dikecup gitoke. Aduh. Untung gitok sing kena. Kini jagat sepi temen kini ya. Arepan belajar ngaji. Bloli rosa-rosa keder. Arep wiridan ya benakan bakal bedug menak bengi wiridanku. Kini Rama ki mangkat mentis ya. Apa sih durung balik tak ana? Biasa ta. Duh, adang wis mateng, wis godhog banyu gawe tebro. Rama durung tekaban. Rama. Waalaikumsalam. Mangga linggi Rama. Wong becik pasti ketitik. Astagfirullahaladzim. Apa sih Rama? Kaya-kaya isun rasa bangga. Anggone keturunan yaiku Dewi Antrawulan. Mulane isun ngandika kelawan seliramu. Hati-hati. Sebab isun bae durung lawas mlebu agama Islam. Nggih Rama. Mulane kaya dene bakal wudu salalapet banyu ning jaba ning jero. Bakal metu ning jaba ya salat Mata mona. tapi bakal kandhaan karo Rama salat ditutup rundunge menutup urat-urat iku menurut Gusti. Nggih Rama sampun khawatir. Mudah-mudahan Antrawulan bisa nuruti apa sing dadi nasihate Rama. Kulagan nganggo kudung tertutup di bakaning jero bae, jare bakaning jaba-jaba mah durung oli. Lah Rama dhewe kuwatir no. Lamun ketangguhan karo pimpinan telaga. Tumindak pimpinan telaga atau apa? Rama arep dadi apa? Nggih Rama kula ngertos. Mama yang bungkus papai lepas mama radewe Isun derek durung lawas no. Tapi senajan surya tekulang saban dina apalaken apa syariat-syariat saking Nabi. Sebab tujuane wong bagus manuk anak paribasan ning kitab Quran sing munine la fata il aliyun wala sapata ila duruti kor. Artine orang anak kris kang abyur pamore iwal satria sing bening pamikiran. Konon Rama. Kula masih durung ngerti kayak kononku. Rama, alip-alipan gak durung bisa kabeh Rama. Ya, ari wong belajar iku no. Wong becik pasti ketitik. Wong ayu, wong alama pasti ketularan. Rama dhewe kan durung lawas. Durung menguasai segala kitab Quran. Tapi masalah wong belajar no. Ayolah aja putus harapan. Sebab kita bakal yen mesuk mati yaitu kudu akeh sangune. Sangu duit Rama? Aya dudu. Apa itu? Sing akeh sangune iku nek ning dunyane sing sering gawe amal lan sedekah. Contohnya sing priben Rama? Nah, kaya dene
kaya senok lagi lewat dalan. Ana bocah cilik nangis. Iku bocah yatim piatu. Nggih, tandu larang pinyulaman tekadeng ati durung cemeng sewurungan. Dadi bok senok duwe duit, ya dipaen anak duit. Sing penting bocah mau kokon ngucap. Nang atono dongkak selamat dunia sampai akhirat. Insya Allah. Assalamualaikum. Anak dayo ini Tamu Rama, tamu ya. tamu nih saya. Waalaikumsalam. Nangga nangga. Ora kena wong wadon salaman ikut wajib duduk mbok rino. Nggih Rama kula ngertos. Apakah kendal kawan bocah kiyen? Durung Durung. kenal ning ngendi wong kula ning jero omah bae, Je. Buk kenal wis kenal bocah lanang kenalan ning kana ning bulak atau jati barang terus Kayak Rama ilong deleng kula mangkat-mangkat dewekan bae selalu dikintiling Rama, Je. ngono. Ya wis mengko isun harapan nakoni bocah lanang. Sadurunge sun ngandika lawan sliramu ya katuran pinarah ya dodok lah. Matur kesuwun sanget. Kula ngucapaken amit agunging pangapunten sebudaya kelepatan. Apa barganing kula gremojok tanpa larapan lir kadia pucuk lepas saking bosore tumerep dening tempat panggonaning sampean. Oh iya. Suwun ya. Selerese kula iki diperintah bareng Ramagoro yaiku kengken ngangkir putrining panjenengan. Diperintah ning Rama Guru kokon ngangkir yaiku Yuganisun Leres Antrawulan. Pangestu. Mengko ikut isun durung percaya sebab sebenarnya iki sirat bocah andi lan sapa arane pembojo-bojo arep mangkir. Kok dingin gak Rama? kula iki saking seberang anggayuh pengeluhuraning budi pekerti marang Sunan Jatipurba. Margane kula iki santrining Ramaguru. Gusti Sunan Jatipurba Leres santrine. pangestu. Alhamdulillah. Jadi sing Cirebon, Je Rama. Sing Cirebon janok. Arep ngalap kula. Sujare Kanjeng Rama ger sliramu tekaa ananing telaga. Ya isen Pangestu kengken ngakir putrining panjenengan. Sujare Ramaguru putrining sampeyan iki mlebuh marang ajaran Islam. lah justru mengenen isen kelawan Yoganisun yang senilika semanesun mengabdikan diri kelawan Prabu Yekuning telaga mancing ning agama kesangyangan tapi rasanya bosen panas setelah isun mlebu ning agama Islam rasanya adem. Matur kesuwun dadi ana perbedaan kono. Ya ya. Berarti sampeyan iki oleh hidayah saking Gusti Kang Maha Kuasa. Ning sejerone Al-Qur'anul Karim ya Ya. man syarah ala darbi wasola. Nah, Sapa manusane kang mlaku ning dalaning Gusti Allah bakal ketemu kelawan tujuan kang mulia. amin. Kono Rama mah turun duwe kulku. Kono kula ku bisa ngomong kayak Nah, ngono Rama. mengkono senok bakal bisa nguasai segala syariat saking Nabi. Rama, kula ku ning kanaku anu ngendong nginep Yang endong, gawa klambi, yang gawa perbekalan. gawa beras. Kono artine kono. Pripun? Ya mene kandhane karo isun gitu. Dadi Acong maketen iku larak iki ning anak isun bae. Iya, yang ana matane ning yang lirik Rama mah. Noke aja larak lirik bae mang kowe kada dikit. Iya nek kitane aku mata golek kok kon bolong bae. putrine panjenengan niku pengen dadi manusia
yaiku dadi manusia kang husnul khotimah. Sing kasebute lakot kana lakum fi Rasulillah husatun nasana. Ngikuti ning jejaking para rasul. Bener Ngikuti ning jalan kebenaran. Wah, nok rongo kena lingkening kaya dari santrine kaya dari Gusti Sultan. Wah, Sunan Gunung Jati. Rama, toli kurang lamun beli betah si priben. Nok, tolong betah-betahkan sebab wong luru ilmu angel yen durung ketemu. Ramane melu. Ramane melu ayu mah tempat panggonane sapa kang menunggu. Kapan saatnya nang? Ya kejaba saat saiki ndo ayu aja khawatir singaran nuntut ilmu iku hukume wajib. Tawabul ilmi minal mahdi illal lahdi. Nuntut ilmu iku hukume wajib. Ya singawit kandungan sampai tumrap ning alam kubur. Jadi sampeyan iki namanya mati, yaiku mati jihad isabilillah. Aja khawatir ndo ayu. Bakal dilindungi Gusti Allah, bakal ngejabai apa sing dadi tujuan selera. Kok dingin, Mas, anu Kang, pun, undangnya priben. Ya wis kari Mas bae lah. Mas, Kakang, Ya, Jawa Barat. Kakang ya Kakang. Kang. Pripun? Kini ramane wis tua lamun ditinggal ku sapa sing bodoh kena banyu. Tinggal bae ya. Nok, masalah mama wis tua gah wis pantes kanggo ndok-doki atau nonggo di tempat panggonan senok masih jangkai panjang nok. Kono ramane lah kasing jarangi. Wis ora apa-apa. Sabarane mau sih. Kula arane Suro. Oh, Jaka Suro. Jaka Suro. Iya. Jaka Suro-suro iku isun nembeng rungu asline sing endi ta? Kula sing negeri seberang. Oh, sing seberang kana nuju ning Cirebon ikut pada menimba ilmu. Oh, daripada bae lagi nimba ilmu udah disantri ya Rama. Ya santri. Ya wis mengirin Rama mah ora bisa nyangoni apa-apa. Mung hanya cuman doa restu semoga selamat perjalanan tempat tekanin tujuan hasil apa sing wis dadi cita-citane sira. Amin Rama. Monggo. Ya wis kepulane ngemet pakaian dingin ya. Ya digawani perbakalane ya. Kok dingin? Timbet dingin kelambine. Kok dingin Rama? Ramane bakal pengen mangan kone betek dewek bae ya. Wis biasa ngeliwet dewek lah. Ayame sing tembake lahiran wingi ke kone urusana. Ya mengko tak urusi. Awas kucing ka Rama. Kucing. Ari mangan kudu karo iwak bae paisen. Bot kucing kan mah pindang kan mangane. Iya ku niku pengene ku iwak bae. Awas ya. Kok ya? Iseng titip. Coba lan aja malah. Kok kita nemet lambi? Ya Ayo maka tak tunggu marang kula. masih perawan anak kita. Masih gadis. Awas aja wani-wani. Eling. Aja khawatir. Kula iki bakal menjaga apa sing dadi ucapaning panjenengan. Jaka Suro. Kula Iseng titip kelawan sliramu. Ora-ora ning larane, ora wurun sak. Iseng asal waras, bocah kudu waras. sampun kawadosan. Yen mongkonan, wis nok. Wis Rama wis dibunteli. Rama pamit ya Ya, Rama. hati-hati. Moga-moga Rama sing waras ditinggal ning kulaku. Amin. Atau sakit-sakitan. Amin, nok. Mangan aja kalian ya Rama. Eling-eling mangkan eling-eling ngamumpung ning desa. Ayo mangga. Mumpung ning desa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah Rama. Dah. Makan doa ayo. Antra bola. Semoga nok sira berhasil ya. Mengko bakal apa kangen bakal tak susul bakat mengkone ya nok. Wong telaga. Hati-hati ya.